Lah orang ate alah dilani masuk. Persiapan kupatan kok iki. Persiapan kupatan gawe kupat. Sak menika persiapan kupatan. Sak menika Kupat yo aja langsung belajar. Nyawang ping 10 gawe dadi lek belajar. Lah mbok belajar karo gawe lah malah ora dadi. Malah sektorial, Bro. Tenan nggih kupat. iya nonton wong kupat iki. Kupat iki nonton ping 10 ngono Gus. Kupat senange mek malike lho. Iya. Malike iki lek yo aja dibablas nek bablas rene dadi tumpu. Aku lek kupat luar ubet sitok ya iso. Nek lek kupat sing Pacito. ya ngono kuwi aku yo iso. Kare sakit bar kare udara. Iki apa wis wong dike kan Sunan iki? Nggih. Sopo? Urek iki. Ngendi? Oh, tak kira ning Karangsono ngono. Ora Kang lek iki Karangsono wae kaya cedhek men. Roda hitam. Jadi sitok kira sampai 3 menit ya durasine. Ora sampai. Wong iki durasi sak menit wis dadi ya. Jadi kopat sitok sak menit. Sampeyan saja mulai swidak. Belajar, sejar ping 4 ping 5 iku gedhi rada angel iki. Soalnya cerita. Itu dadi ya cilik lek ning dadi ya gedhi. Pokoke intine kupat kuwi telu aja sampai muncul. Intine lho. Ngono. Lek telu iki ucul yo ora dadi. Kok hubungne ping pira ki lek telu iki ucul. Lho. Ora dadi. Iki telu iki aja sampai ucul. Lek telu iki ora ucul, iya bisa dadi. Mulai sekolah kok Semarang. Oh, Semarang Jawa Tengah. Semarang Jawa Tengah ning Molotuwet go Jopi kuwi mulai dadi mantune wong Demak Semarang. Gak iso gawe kupat, cuma di bojomu ngono. Mboten dipun nan ora oleh mangan, ora malah melok mangan ning ngono iki. Mboten Pak, iya. Ya usaha gawe bae, pokoke usaha. Kuwi saiki gawe kupat saged gawe lepete gawe dhewe yo iso gawe dhewe lepete ora ngongkon wong wedok ora wong wedok. Itu ora beli 3. Poin ini pertama nih dulu. Niki kaki dibalik. Sopo kongjak mulai sampean? Aku sik ngenteni nggih kupat. Nggih. Sampeyan dhisik nggih. Aku cari digene kupat dulur kuwi. Nggih ta. Nggih. Dadi bilang yo. Yo telung pisan to. Tak gani beras nek berani iki. Wis. Wis kowe Kang anggere genep pira wis? 12 wis. Ya mungkin lah ono tenan. Iku jane tak kene entekne jan iki lho. Wis ke. Wis gaji kan. Wis 20 wis.
Halo, apa kabar sahabat Bang Wiryo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga tetap baik ya, tetap sehat, alhamdulillah sedulur ya. Masih di suasana hari Lebaran ya, di hari yang ke-6. Jadi di sini Pak D mengajak panjenengan untuk menikmati suasana kampung ya. Tadi di depan dalam video YouTube kali ini ada gawe kopat sedulur ya. Jadi di kampung itu sebagian ada yang kupatan juga, dan tadi sebagian ada yang mudik kembali ke kampung halaman, juga silaturahmi kepada sanak saudara yang ada di desa, dari kota ke desa, dari desa ke kota, justru sebaliknya ya. Dan juga di kampung itu, di pedesaan itu, ada yang keluar rumah lagi beruah ya, ada yang makan bakso, ada yang makan mie, juga ada yang berbelanja. Pokoknya suasana kampung itu sangat komplit ya, jangkep sedulur ya. Jadi di sini Pak D sembari menempuh perjalanan ya, dari desa menuju desa, dari pintu menuju pintu, dari kampung ke kampung yang lain, mengajak panjenengan untuk menikmati suasana kampung di mana menjelang hari raya Kupatan sedulur ya. Jadi ikuti terus perjalanan ini, mengikuti konten ini sampai selesai. Di sini Pak D tidak banyak cerita, pokoknya ikuti terus video ini sampai selesai, menikmati pedesaan pelosok Trenggalek menjelang hari raya Kupatan. Juga kita sambut hari raya ya seperti ini, namanya di kampung sedulur ya. Pokoknya tonton terus bersama Pak D di channelnya Bang Wiryo Ndiso lur. Gila-gila masih asik. Nuwun sewu, kunjur pantai kang sampun pikantuk pakurman sampun. Monggo-monggo kadrat jikal saking sesemanggahan. Tumuju ing sasana budaya nuwun. Monggo Pak Tumarno.
Aja suwi-suwi lho. Ya, Aja suwi-suwi MC-ne tak ganti nih.